Gajah Mungkur Wonogiri. Yo. Ada Iwana Pro Audio. Terima kasih Sebandun, salam pambuka saking kota-kota Gajah Mungkur Campur Sari menika wonten Tombo.
Kopilindot. Udah lelah ya karen ya. Udah lelah ya. Gara-gara kopi lendot lagi sering angkat sengat yen bengi kadang-kadang nongkrongin nang warung wedang gara-gara kopi lendot sing ana ning warung toa duwe tanpa kayaan tong kanggo nyerai pelayan Ayo be ditunggu be kopi lenggatnya be. tuku sapi uli bandot lanange ngopi wadone bekindo ning ngomong ingin sewot ratine ndot Ayo be. gara-gara kopi lendot lagi sering sengat-sengat lagi mangkat begadang nongkronge neng warung wedang Yang punya kopi lenggat ditunggu ya be. tuku sapi uli bandot lanange ngopi wedane lancar yen ning ngomong pingin sewot ratine ngendor ngomongnya ngendor lagi ini kedanan neng kopi lendor rumah tangga bahagia dadine sewot yo gara-gara kopi lendor ganti sangat-sangat yang bengi mangkat begadang nongkronge neng warung wedang Ayo yo. Gajah Mungkur Wonogiri, Tambor Sari Indonesia. RMJ BSD bergoyang. tuku sapi Ayo be sini be. Oke, terima kasih Mbak Be. Thank you. Masuk, Cuk. Berkah ya Be ya. Thank you. Terima kasih ya Bang. Bos ayam BSD. Ngomong di abot, lagi
bilendan Darah saya jangan mangat begadang Nongkrong neng wedang warung Ya, Yo. terima kasih Abang, terima kasih Mbak Oke. Be, berkah selalu ternyata. Abah-abah ya, masing-masing ya. Ya, Kali oke, ini Gajah Mungkur campur sari Indonesia Go! Ayo Matan. ayo mama sini semua. Semua yang punya BSI. Ayo, yang semua mau joget. Udah lagi joget ya. Mana sini? Sini. Ya. Oke. Yo. Ya akan kaneng dhisik piro Alat-alat banyune segara Ya Aniak numpak layar gede dina minggu ke pariwisata Ada yang bisa nyanyi enggak? Alam praune wis nangah ora jemu-jemu karo mesa Cabut Bude. Cabut. rasa lupa mesu ngake gawe mas sepole sore Biasanya lompok dan ngawe-awe Rayogane becek kali Tarik Bude, terima kasih. Sesuk-esuk kemandang nyambut gawe asik Yo Masih spesial untuk Acan BSI ya Oke keren Kita goyang lagi yo buat Acan yo Yo kancane ngising gembira Alera-plera banyune segara topik Ahlian numpak layar Minggune pariwisata Tahune wis nangis Bahu pinalang Ora jemu-jemu Karo mesem duyung Ngilangi rasa
biasa Bude. Makasih. Sami-sami nggih lagunya apa lagi? Siap. Dong. Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susah jroning batinku Tetno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa pancen sakarakan yen tresno bisa dipisahno. Ini cuma lagu ya Mas? Ya. ketong arden iki Karen Dol. senyumnya yang cantik ketong ya arep kene Karen. lho Oke. karepe cantik. dhewe ae satu persembahan Linteng Asmoro menuju Linteng dari Saiful Hajat Mbak Widodo Ya, terus Bapak Widodo. Ya. Nggih. kali ini sedang berbahagia buat Mbak Manten dan Mbak Manten Ayo sini. Nah, monggo Pak Wid. yang bantara ratri mohon eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulaksmi Rasa kangen awibati lintang bulan dadi saksi Pak Widodo janganmu bisa anduweni janji supaya mati supaya pati. Matur sudah nuwun Pak Widodo, mugi berkah sehat selalu nggih, lancar semuanya. Mau pulang? Mau belum? Go! wong ayu tresnamu kinaraya tangga susah jroning batinku Wong bagus antep nang rasa atimu tresnaku tulus rendaku. senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra joget bentar, Bro. bakal Dikit aja. sirna. Asik yo RMJ bergoyang Gajah mundur. Bos Udin siang pantara ratri amung eling manis ati setiaku bisa anduweni amarang sang Yasulaksmi
keluarga besar Bapak Widodo yang sangat saya hormati. Luar biasa, terima kasih Bapak. Oke, baik bosku. Ibu melintas ya Pak ya. Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susah jroning batinku. Wong bagus angkat ngerasa atimu tresnamu lawas ning kamu. Jan karungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Jos. Oke, terima kasih berkah barokah Bapak Widodo nggih. Ya, Heeh.